baleni tenan. Saya baleni. Asli. Asli piye? Asli kejongkok tenan kok. Apa salto geblak. Baleni kok bali Pak Diem lho. Nggih, Pak Dik kon baleni Dik. baleni nah. Oke. Woi. Yo. Iya. Padha wae. Terus Oi, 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 oi.
Tanding. Tanding. Ya. Ayo Kim, ayo. Ayo. Ayo Kim, ayo. Tahan pahitan dari malam. Sikat, yo. Orang ngimpi orang madu Arab. Podo ngene apa? Ayo, sini. Apa buakak? Aku jandil. Malek mulai guyu jimpeng. Asem ane kowe. Dek, Vigo dek. Bokok ora iki. Ora tangguh. Ayo. Asno. Yen pancen kowe durung ngerti tak wani ngerti. Kyai Margapati kuwi bintuaing Praja Singasari. Sapa wae wani nyolong karo Kyai Margapati. Cilik dipiloro gedhe banget pasene. Mula kengsa kuwi wangsulke pusaka Kyai Margapati. Gus, cukup. Aja dilangap anggon ngucap. Yen kowe pareke bentuah kresmu gandreng. Ayo, yen kowe sugel guluku lakon marake. Gulung semono ae. Aja mlayu, Pancen takon sik mundro yo. Bangun. Di belakang buat sing baru. Tak kira ono kampungane. Waspada ke aku. Mlayune musuh malah ketemu lubang gede. Mesti iki panjenengane musuh. Amangka yen aku ora bisa ngundurake Kyai Margapati aku bakal entuk pidana mati. Mosok ora mosok loro. Imbang pentingan ora raji kau jaya. Makasih kowe.
pejanku sing kaping pindho. Kuwi kanggo mungkasi nyawamu ing papan kene. Yo, ayo. Yen pancen kowe duwe piantel temtoke ing papan kene, aku bakal mundur sapa. Yen saiki aku kalah karo kowe pisan maneh. Bagus. Yen kowe iso mbari kawujudanku, aku trimo kalah karo kowe. Kowe sing iso Sapa Mas? Aja digondeli. Iki nggonku dhewe Mas. Aja do ganduli. Ora kudu njaluk aku. Bosik. Kowe iki tak kene arep tak duduhke karo mungsuhku. Musuhku ora elek, ya ora pesek, wonge bangir-bangir, ganteng-ganteng wonge. Haus perkara ngene iku. Lah, Endi Mas? nek nganggo cara ngene iki, mesti dhewekne bakal tunduk bisa mangsulke karo Kyai Margapati. Ah, cocok Mesti iki. iso mulih. Mangsulke Mas. Cegaten ya. Terus Iki nggonku dhewe Mas. Tak wenehke sapa? Iki nggonku dhewe Mas. Tak wenehke kowe. Mas, iki nggonku dhewe asli. Tak wenehke kowe Mas. aku mau ora ireng-ireng apa ya? Loh, Hei, manis ya Mas. sing mbok gembol iku apa? Aja buka, Dek. Hei, kajebriwang. Ayo Mas. Wes lah, tengok-tengok. Oh, wedok kok ora iso tengok-tengok. Ayo Mas. Sing ndi? Turu. Ki ngajak turu. Ya Mas. Ayo beneran aku. Gelem Mas. Piye iki piye? Ngajak turu. Kowe yo gelem Dek ngajak turu, Dek. Aku yo gak kenan no. Iki selaku du Mas. Aku kangen kowe. Ayo. Waduh, boleh. Prasetyo loro
Manik. Kang Mas Maiso Wateleng. Kowe wis gawe gelaning atiku. Aku kepengin mateni karo Prabu Anusapati. Mula kang saka iku aku bisa gawe gelaning atiku. Gawe gelaning atiku. Apa sing dikarepke kawan Dimas Topan? Ya. Arepo bodoh kaya ngopo kowe sedulur? Tak jam panlah. Sowan Kambok Prasan. Tenanipun wonten kawigaten sowan kula wonten ing taman papan padununganipun Kambok Prasan. Ana kawigaten. Nggih. Monggo Kambok menapa piye Dimas? Namung keluarga panjenengan. Kuwi bab apa Dimas Topan? Kabar layu, Kang Mbok. Kabar layu. Nggih. Sapa sing sedo? Kang Mas Maesa wong ateleng mati wonten pangkat. Ora Dimas. Kambok ora percaya. Kambok ora percaya yen to pirwanku Kang Mas Maesa wong ateleng. Kula mboten goroh kalih panjenengan. Kula ngendika kalih panjenengan nika napa wontenipun. Menawi panjenengan boten pitados, monggo panjenengan kula dherekaken medal saking Taman Pamargi Putri. Ora. Garwanku ora kena sedo Dimas. Maesa jembang kowe sing punang jembang bayi. Putraku sing butuhake pangulurae Sutar Mane. Kang Mbok Prasandi. Sampun. Ampun kebacut anggenipun nangis. Kula ngertos salajengipun kelangan dompapun dipun padosi kanthi jlimet. Napa malih panjenengan kicalan garwa ingkang panjenengan tresnani. Nanging menawi kebacut-bacut panjenengan tawang-tawang nangis ing mangkenipun mesakaken dhateng kapulunan kula Maesa Jepaka ingkang tasih alit. Dimas Topan. Nggih pripun?
ajrih. Awit ingkang mejahi panjenengane Kang Mas Maesa Wongatuleng. Menika prajurit kata sanget. Ingkang mejahi kula piyambak. Sedane Kang Mas Maesa Wongatuleng malah saka tanganmu dhewe to Pati. Nggih. Yo kene kowe tega karo garwang. Kula ngarep rondo sampean. Tertamtu sampean dadi rondo gampang kula dadi garwa panjenengan. Nggih. Yen to kowe kuwi tak sawang blegermu kaya menungso lumrah. Nanging yo kene ora bisa kaya pewet Kula ngertos. Menawi kula mboten mentala. Pak dados garwa panjenengan. Kula menika monggo panjenengan ngraos kali kula. tegese kowe wis edan to Pati. Kowe ora waras. Yen kowe waras tak kira ora duwe kebijakan kaya mangkono. Kula sagu momong kalih pulunan kula Maesa Cemaka. Kula glowentah, udu kula pinteraken, alit kula agengaken ing benjang dadosa satriya kang migunani bangsa nglawan negarane. Ora sudi pangkula mentrahmu marang putra. Kula nggih sagu boten ketang panjenengan rondo ning rondone pangeran pasuryane ayu kulite kuning ngemu giring boyong apa-apa mau kelakon dadi garwane Topati. Ora butuh palembanamu. Aku ora butuh tak welasi. Kula saka bumi. Pripun? Kowe aja nganti bacot. Aja tak bacotke karepmu kang edan ngono kuwi. Yen ora mbacut ora kelakon. Senajan kowe arep bacot kaya ngono. Aku tak kira aku sudi. Aku tak kira aku gelem ngladeni kowe. Campur. Apa meneh aku nganti ngladeni Wono. kowe. Aku kapok
Eman yen sampean tak pateni. Tinimbang sampean tak pateni. Alung sampean dadi garwane. Pati. Kang Bangreni. Aku bakal gelem katene karo kowe. Ta ibarate sampean manuk ana sak dening kurungan. Wis ora bisa wal, ora bisa boko. Ning papan kene yen sampean ora gelem karo aku. Cilaka sampean. Kowe becik aku cilaka. Kowe becik aku mati bareng karo putraku lan garwaku. Aku wong lanang. Irang isin nembung wong wadon ditampik. Lho ning papan kene. Yen sampean mirang-mirangke kula, aku bisa mirang-mirangke sampean. Prajurit! Gaweane jos. Jos. Kula purun umpami gaweane niku. Yo kudune gelem. Oh ngoten nggih. Arep apa kowe to, Pati? Help! Aplaus! Keparat. Nggih keparat. Aku isih sugih. Tenane ana apa to? Jeje. Kinten panjenengan sampun sedo saestu. Aku isih sugih, Jai. Dimas Topati. Yen ngono to Pati ngapusi karo aku. Pancen aku hapus krama Piyambakipun karo garwamu Prasanti. Yen kuwi tak kandhaki yen wis mati ana satengahing peperangan. Kok kaya ngono? Mergo aku ngalap karo Kang Prasanti. Wis kelakon dijawab. kula puguh dereng ngantos Kang Mas. Dimas Topati. Iya, kowe mestine weruh sapa tenan prasasti kuwi garwa. Yen nganti Dimas Topati mbacut, bebasan tak rewangi pecating nyawaku bakal tak sembadani. Prajurit, cus! Cedak karo wong wadon to. Dereng blas. Lah iki kok ning gajah. Nututi karo garwa lan putraku tok cekak. Kowe kira-kira tak wenehi wong medhu empuk gelem apa ora? Wah, kula nggih gagenan no. Kira-kira kuat ping pira jake? Laping setunggal derah tiyas to. Bar jamu apa durung? Jreng pun. Niki wong kene buyem. Jamu jreng. Piye? Cetok gawe lara ati. Piye? Piye? Aku jaluk mati wae. Kepenak kowe yen kowe tak pateni. Tinimbang kowe tak pateni. Luwih becik kowe tak wirang-wirangke ana ing Praja Singasari. Aja aku jaluk pangapura yen teh aku duweni kelumputan. Piye? Nanging aku aja nganti tok wirang-wirangke kuwi. Hai. Oh, kelewat. Sampean sing kliwate kok. Malah kula diamuk. Oh, dicaknas kok malah mau kliwatno. Niku ampun dipejai lho. Lah nek ora ono apa. Eman-eman. Mati to, Pak. Wong memploke ngono pateni. Ya, Nggih, Pak. Niki cocok apa, Dek? apa? Ya duka. Lah bisi ya. Ah, kok mboten krungu aku lho.
Doyan to ora kira-kira. Kok lagi bus lho. Ora blak balunge ya. Belas boten buak belas niku. Gak balunge ra kok ngene blas. Ngengei sithik. Yen kuwe seneng, Nggih. yen kuwe wis suwe ra cedhak karo wong wadon, Nggih. Kambuk Prasanti wiwit dina iki prawoso. Ya wis oke. Wis entek balasku karo kowe Prasanti. Enak kowe yen kowe tak pateni, tinimbang tak pateni, kowe becik di prawoso. Ayo dah. Wong kula caweske niki. Apa? Apa iki? Anduk. Apa? Alah kangge nyerapi keringet. Nggih. Songan iki kesuwen. Yen iki nangis kesuwen. Apa yen kowe prawoso ora iso. Nggih sakniki. Saiki kowe. Wes aja, wes. Ojo. Aku sih deh. Yo wektu dina iki. Wis gawa mlebu. Kowe garwane pangeran bakal kewirangan. Ayo, Dek. Ayo. Gelas. Gelas. Alah, iki aku jadi cengsek lho ya. Kowe karo aku. Ayo padha mitra. Engko sing menang yo sing sing. Nggih. Aku sing menang yo aku. Lah niku. Aduh. Wis dia. Wes aku. Alah sak menit ae ora ono. Wes pas kok, Dek. Gak katasi aku. Tak wes gas katasi. Kok wis pas iku. Ayo, ayo. Ayo. Apa padha iki? Sampeyan sing ngene ah. Ya yo. Wis menang. Kok jero ae, Dek. Wah, kacau. Katok iki Gusti. Kowe tak gowo. Patuke tak gowo. Wes, Dek. Wis. Tagaki. Katokku ora ono kok. Digoreng. Katokku ilang. Katokku gawane nek gun. Rene sih, Dek. Sampeyan iku lho. Kene. Kula niki derek bakdo. Alah, Dek. Wes buar. Wis. Kula keselen ngantos kok. Mugas Lah wis gawe apa kok kesal? Alah ngumpul ngoten kok. Eh, Ngumpul sepeda. wis. Pun kula pun. Patuke dinggo. Nggih. Yen kurang tandune. Boten pun kok. Patuke dinggo. Nggih. Jenengan betolak boten. Go apa? Alah nggih ngelapi keringat. Mesti mungkin nak ngeten mesti keringite goblok. Ora, ora. Boten. Ayo dinggo patuke. Nggih. Alah dos buat dos. Wis. Ngajak yo kuwi arek. Wis. Yen wis rampung, aja kesuwen cemondok ning papan kene. Nggih. Yen kedenangan prajurit saka negara Singosari. Urung tamu perkara iki bakal diaturke karo pisenane Kang Mas Prabu Anusapati. Prayogane lunga saka taman. Nggih. Nggih. Setan,
Ya, Rejan kocluk. Kowe kocluk. Kocluk. Ya yoga. Ya nak merangsang karo yoga medun ah. Dimas delok sak tolane lho. Ya. Ya, Raman. Ya. Hei, ya. Hei.
Sugeng dalu Bapak Ibuku sedaya mawon. Para tamu undangan spesial kagem ingkang kagungan kersa lan sing ditetake Mas Agus utawi Adik Agus. Mugi tansah dados anak sing berbakti pada orang tua. Oke, panjenengan sami sakmenika pun titiwan sinipun mirsani kados pundi artis-artis Ronggo, kados pundi mangke penampilanipun artis-artis Ronggo. Ampun sah kuatir Bapak Ibuku, pokoke Ronggo budaya tetep jos, tetep mantep kanggo panjenengan sedaya. Langsung mawon ditampilke artis Ronggo budaya si Yayu Ranggawati dan si Sinta Ranggawati, anake mbok Luwes sing paling lemes, sing paling mandas lan sing paling manis saking Ronggo budaya. Asrole I see Sorry Iya Ronggo budaya Asrole Ose Si Yayu Ranggawati dan Sinta Ranggawati, anak Mbok Luwes sing pertama dan kedua. Langsung dipun lanjut artis sing nomor kalih, artis sing Mbok Luwes cilik mungil manis imut Sile Winda dan si Santi Ranggawati, anak Mbok Luwes sing paling lemes, paling mandas lan sing paling maknyus. Ose disusul si Rusiana Sapara dan si Yuyun Lia Waroka. Ronggo budaya Asrole Ozi ayo dong duitmu hilang kok mengisar terus lagi ngingeti. Asik senyumnya mana senyumnya Yun. Hihihi Ronggo budaya si Rini Riana dan si Nurul Ranggawati. Ozi ya Yo Ronggo budaya si Puput Ranggawati dan si Retno Ranggawati. Asrole iya Ozi, inilah model Ronggo budaya si Puput dan si Retno Ranggawati. Ozi mereka artis si Ronggo budaya, anak Mbok Luwes mantep jos lincah ayo sabun disit Mbok Luwes gitu loh coy. Oke langsung mawon si Cucak Rawane ditampilke saking Ronggo budaya. Cucak Rawa utawi burung saking Ronggo budaya, artis-artis Ronggo budaya. Saya
Wow. Paling mantep nduk ora kaya sedina wengi iki ya nduk ya. Wis ta, tontonane nduk hiburane sedina wengi iki. Rino awan ketoprak. Sore dilanjut dangdut orkes, bengi dilanjut maneh artis ronggo budaya, ketoprak ronggo budaya. Iya. Oke lah kalau begitu. Bapak, Ibu, sedaya mawon, para tamu undangan utawi para penonton, empun kados adat sabenipun menawi sakderengipun anak-anak menawi badhe nyugati lelagon kalian panjenengan, sakderenge mbok lumes rumiyin ingkang ngaturi lagu Renggo Tersenyum. Wajib. Ronggo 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 Renggo budaya Tarik coy bergoyang. Sik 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 sik. goyang Asik. Sik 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 sik. goyang Oh ya oh ya oh oh ya oh ya oh. gerak tarianmu memang sunda lembiknya jemarimu yang lembut seakan tersimpan sejuta misteri beribu mata dunia semua melirikmu
Ronggo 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 budaya. Wow, kuotos kabeh nduk dilengen ta. LA. LA tulisane. Heeh. Apa nduk? Lain daripada yang lain. LA. Iya, langsung dibuka. Oke, gak apa-apa iki lagi bapak engko durung mboke. Terus bar mboke anak-anake. Sing paling pertama kan kudune bapak iki paling pertama. Oke. Ya, sabar ta, Nduk. Iki lagi ngresehke duit kok. Iya. Kok suratnya dibuka biar iku warungnya dibuka biar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kowe ora gelem nutuli kok. Tutuli ya nduk tutuli nduk. Ben bolong kabeh ditutuli. Heeh. Jaretmu ta. Alah ya Allah, sakene lah. Tuwek ngene mergawe kok ngene polane. Tuwek-tuwek. Bocah ngene wah ijek kaya bocah ngene kok. Bocah cilik kok mergawe ngene untune lagi tukul telu wae. Kowe tukul telu mbok anggap aku saplek kok piye? Nyeki. Iki ngeri saplek loro. Lah tambah nggonku sitok. Lagi bagi mban-mban yang cantik-cantik. Wow. Iya. Mau minta lagu Mbak Luwes? Iya, lagunya apa ya? Satu ngamen 4, yang kedua bola salju. Jambu, yang keempat ngamen 2. Jaya Mas Joko. Awas kalau tidak dituruti tidak dibayar. Ada pantun Mbak Luwes, pantunnya apa? Buah semangka, buah duren. Wah, enggak nyangka Bu Luwes keren. Wah! Loh, sumpah yakin. Nek gak percaya iki lho, delak. Rene. Ndi Mbak iki mau? Iki. Buah semangka, buah jeruk. Enggak nyangka Mbak Yayu lho gak cocok ngene, Mbok. Piye, Mbok? Wah, lah kowe piye? Iki pantunku mau kok. Semangka iso gathok asem, Mbok. Iki mau buah semangka. Kowe tak didol tak rungokno ya. Buah semangka, buah duren. Enggak nyangka Bu Luwes keren. Gurine N. Aku iso, Mbak. Buah jeruk, buah duren. Enggak nyangka Mbak Yayu keren. Oh, ate karo iku ndak. Karo asliku adaan. Iya Dekan. Wis pokokno. Terus ada pantun lagi. Ada gula, ada semut. Gila. Semua emban-emban imut. Wah. Lah iya, ada gula, ada semut. Gila. Semua emban-emban imut. Lah piye, Nduk? Rene aku iki ya omongan adom ra karuan ngene kok. Dan mau minta maaf Ibu Luwes. Ya, waktu di rumahnya Endri tolong dimaafin ya. Yang di sebelah barat. Sopo to ki? Mau minta maaf Ibu Luwes. Waktu di rumahnya Endri tolong dimaafin ya. Iya tak maafin. Iki sopo ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kalau minta maaf tetap diwene ya Nduk ya. Angger aja minta duit. Oke lah kalau begitu langsung ditarik mawon artis Ronggo Budaya coy. Iya you Ronggo mati coy langsung dikasih spot. Dados. Asik.
spote mantep gitu loh coy. Halo. Halo juga, Mbak. Iya, ini ada permintaan lagu ngamen 4. Langsung dikasih sebuah lagu ngamen 4 dados. SMP pengalaman orang duwe paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada solo. Seneng cowok iki awak lagi bosok rale duit saka simbok pengen nyambel renek lombok. Bosok kamu ganteng bikin aku penasaran. Oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Mikirin ku bawakan dukun dari Magetan, Tan ora mempat, ke dukun Jombang, Jombang ora mempat, ke dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan dure sakulite mana tower sak nyebloke enak bocah ganteng dhewe rene tak rapine. Asal le. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, dikebukin, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin bukan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan pun jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan pun jangan membaca lagu larangan negara. Aku pancen ora duwe isin cari simbok aku sing ayu dhewe. Jasaku SMP pengalaman ora duwe paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada semak. Setengah tua iki awak lagi bosok role duit saka simbok pengen nyambel renek lombok. Bosok kamu ganteng bikin aku penasaran. Oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku singkat selalu mikirin ku bawa karena dukun dari Magetan ora mempan. Ke dukun Jombang ora mempan. Ke dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan durian sak kulite mana tawar sak nyeploke. Nek bocah ganteng dhewe kok rene tak rapine. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin bukan dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan pun jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan pun jangan membaca lagu larangan negara. Piye. Ana kata-katane piye? Aku kok iso anggerono dulurmu lanang pedet ki ya Nduk ya. Aku seneng kaya cacili wedine roman nggon nonton Toprak Ronggo senengane nduk ngarep dhewe. Heeh. Lah ngono iku lak yo ora usah ngono tok nang diuncal-uncali watu-watu ta apa kono lak.